kok ciut. Kok menapa panjenengan preso menawi mriki wonten ciut-ciutipun? Siut sedut rekatak jemblem dayon bapak netul ki. Kula lurae. Entuk dayon apik aku. Diajeng wae to piyungan. Puyengan kok piyungan dos pundi to? Kaya cok lewat piyungan. Injih non kula Kanjeng Adipati. Aku sing rawuh ning taman Blambangan. Injih. Bukaan korine wong ayu. Wonten mriku rumiyin badhe kula buka korinipun. Iya wong ayu. Keren. Kowe iki buka. Gandrik gale asem. Kowe iki buka lawang apa arep idu? Biasanipun menawi minak jingga menika kagungan brengos kok jan mulus. Iki biyen tak cukur sebab brengosku biyen putih kabeh. Oh, Dadi ngaten. angger aku mlaku brengos putih ana bocah halok. Dos pundi? Ana kirik gondol janggel. Mulane tak Ngaturi kasugengan rawuhipun Kanjeng Adipati. iya wong ayu. Wae to kowe puyeng Kene kene diajeng, rada kene, maju kene. wong ayu. Maju kene. Wonten dawuh. Kowe lagi ngomong sak kecap, rasane wis kaya ngombe es teh. Iki gelem ora apa? Ora gelem. Ora gelem. Waduh. Sampun wonten mriku kemawon to. Panjenengan rak presa to menawi rayi kula menika dipun caketi kalian panjenengan lajeng panas awakipun. Rak ming cedak. Iki nek saya cedak malah ming anget wong ayu. Aku rawuh mrene kapang karo sliramu. Kepengin mbok ladeni wong ayu sakloron. Aku Iki kepiye diajeng? Aku ki calon garwamu. Aku ajeng. Sampun to wonten mriku mawon to. Wong le mlaku pincang kaya ngono. Kon klereti kremason ya no, Bu. Pincang iki ming sikile Liyane normal. sampun wonten mriku mawon. Nah, ajeng napa lho? Niki Kene. tangan kula tangan niki tangan. Iya, kene tanganmu ndi? Niki. Ku ndak kleru ngrauk roti kukus. Kene wong ayu. Sampun to kula mriku ajeng. Ampun, aja. Kowe nek niat ora basa ya ora. Nggih punten dalem Piye sewu. puyengane? Menika umuripun kemawon ranjene nembe 11 mancal to. Panjenengan yo kebangetan isih bocah kok njo tarek dipek bojo lho. Kuwi malah Isih cilik. sing kepenak iki nek isih cilik ngono. Kowe arep nang ndi? Kula tak wonten mriku. Nang kene wae wong. Kene wong ayu nyedak. Amoh mambure mason. Aja muni mahmoh. Mengko ndak tak cacahke kalonjono. Kene wong ayu anu to. Ampun Aku. lah Dek. Tangane niki napa ta? Engko nek nang sing gogrok. Iki apa? Tas kok isine malah dongkrak barang. Kene wong ayu. Aduh. Oh panjenengan kok ya mek-mekan to? Aku milih sing gegere angetke mesti ndroke oke. Ampun sanget-sanget menawi lare menika dereng purun ya dinteni gedene. Isih mambu kencur. Kowe sik mambu kencur. Nek iki apa mambu untut. Kene mula manut to. Kene. Kok malah aku. Aduh, bokongku kok cuti tabak lho. Aku nyeblek bokongmu kok kaya ana rine ki apa. Lah menika kathah rinipun panjenengan nekat to. Diambu. Ngawur wae kowe iki lan. Kowe aja penonton meneng wae ora ngajari ketoprak. Nek kowe kepengin ngambu ya nyoh. Sang Prabu, Apa wong ayu? kula menika kedah matur kados pundi. Kula kalian rayi kula menika saestu dereng purun winengkuing kakung. Kowe wis yuswa, kowe wis wayah, monggo wong wedok ayu, paribasan ngene nduk. Pripun? Biru kaya mangsi, gedang ijo ora ana isine. Tegese Ayu kaya widodari, nek ora ndek bojo, eman-eman pirantine. piranti napa? Pirantine ki apa? Ya kaya gelungan jarik lan Isih cilik iki, cilik. Wujude cilik. engko ora suwe-suwe rak ya gedhe. Ampun. Kowe aja ado-ado.
Kowe aja rono rene gawe kocak aku wong ayu dadi siji kene wae. Kok gawe kocak niku pripun lho Rek? Kok gawe kocak iki? Gawe rono rene. Oh, ngoten ta. Panjenengan mereka rumaos menaik kocak to. Ulakna tidak emang utuk. Gembol tikus mesti ya. Lan apa niku? Aku gembol bajing semaput. Kudu lato-lato apa? Guyuwe marai aku seneng. Kowe obah wae marai aku bungah. Kowe ngadeg warai aku ndredeg. Alah. Apa meneh nek kowe turu marai aku rindu wong ayu. Kata-katane niku lho. Kene wong ayu sesuk nek dadi garwane Adipati Minak Jinggo. Injih kados Jaluk pundi? apa tak turuti? Tenane. Waton ora njaluk sandang pangan. Toblas. Lah terus piye kok Joto ora njaluk sandang pangan? Dadi bojone Minak Jinggo iki kepenak. Wih, nggih. Adipati sing kuwasa. Kepengin sego mingkari aba. Oh. Kepengin kopi mengko diladeni. Nggih. Kepengin lawuh kari dawuh. Kepengin susu mingkari mencu. Manut ya wong ayu. Kok kon monat manut lah rak ngeces to. Jijik ya. Minak Jinggo. Minak Jinggo ki satriya Senopati Agung Majapahit kok ngeces. Apa ora oleh ngowe? Minak Jinggo kok epilepsi. Sapa abane ngara tresna manut wong ayu. Aku ora seneng kok njut kon manut, menika katut pundi lho. Iki lho Dajjal. Sing ayu lancar guneng kowe aja lungguh ngono kuwi. Nek kowe lungguh, aku ndrungkluk ngene iki. Aku tratapan wong ayu. Lah kok saged? Gelungane ketok gedhe banget. Oh, gelungan ten mburi kok. Lah ya ketok. Cobi to, tindak mriki to. Aku wong ayu. Nggih. Lah kok ora mau-mau kowe iki. Ana piyai wis uglak-ugli ngono kok. Isih kepengin rabi meneh. Aku arep wis tuwa kene mangan isih imbah-imbuh. Ngaten lho Sang Prabu. Kepiye wong ayu? Panjenengan punten dalem sewu. Kene wong ayu dadi siji kene men ra kok kean godhong. Yuswa nggih sampun manglung mangilen. Iya, awas lungguhi Dursasana. Apa? Aja guyu, marai aku dadi oli Oli. tap-tapan. Apik. Panjenengan menika yuswanipun sampun udakara Wegah aku nak nganggo uda. kara Oh iya, Kara. 85 taun. ngawur. Lah pinten? 120. Tasih kagungan kegadangan badhe mundhut garwa kemawon ora mung cukup siji loro. Apa isih iso ngayani? Urung tau ngerti tandang grayange Minak Jinggo. Lah pripun? Aku wis tau gawe semaput truk ngerti ora. Apa iso nyetrum? Ana truk kok semaput. Mula manuta, kowe aja coba-coba ngilani Minak Jinggo. Aku ke Adipati sing digdaya, kondang kaloka kaceluk kajana priya, tunglor tung kidul, wong blakter kiwer-kiwer, ora tedas tapak paluning pandhe, sisaning gurindra, lembutan kena jinumput, punjule ngapapak, mrajale ngakerep, mecuntat tanpa sutang, mabur tanpa lar, jajan ora mbayar. Ning genah niku. Ana Endi ki mau wonge? Niki mriki. Bojo kok teng klewer tekan ngendi iki. Dadi Ana siji. bojo kok teng klewer. Kene-kene wong ayu sesuk suwengmu tak ganti 3 kental sisih. Malah ra iso tindak kok ya. Kalungmu ki sesuk 3 kintal. Gelangmu 3 kintal.
Ali-alimu telung kental, wong loro ki men lempoh bareng. Pun, ajeng napa? Manurasun pun. Ya. Ayo yayi bareng Bareng-bareng napa? Ayo ana diajeng. Ngetes Kok jet muni. Kene kowe meng kaya pitik. Lah kok pitik pripun to? Pitik ke doyak-oyak angger kesel kayak gedepek. Aku emah. Ngapa kok kowe emoh wong ayu? Ora. Kene iki tak omong. Sire ora gelem pojok kene iki karepmu piye? Nek ora gelem pojok ngene dhuwur harus diambung lak ya wedi to yu. Lah kese kok gathok. Kowe iki kuwalik. Nek ora gelem rak kudune ngene. Ora gelem kok ngene. Kowe iki karepe Seniwatine iki. Kayang karepe. Karepe iki raine diambung indo Dadi njuk kaya. menghindari yang di atas. Ngaten lho Sang Prabu. Ya malah rugi nek ngono. Apa jenengan ya malah nyedak-nyedak. Aku arep nyedakke ora nek kowe keslenget. Kene wong ayu, lambemu Pripun Sang Prabu? cedak karo irung. Sing iki Sedak karo apa? alise cedak karo mripat. Wong ayu. Kok dijok kene? Arek ngendorai kok ya. Rak ngono. Tak ratake men Bagas Waras. Kowe njaluk. Ngono. Aku lagi ana wong ayu. Ini Ora bagus ning kemaki. Sampun to. Ketimbang panjenengan mangke saya. Omong arep mundhut karo kok direwangi nganti. kene. Kae diajeng ditimbali diajeng. Sesuk nek dadi garwane Adipati Minakjingga, omahmu sing lagi dibatako kae dimbrukne. Lho, kok Tak dimbruk? ganti wong ayu sing alus. Digantos napa? Nganggo kerdus wong ayu. Napa panjenengan iki saged tindak adil menawi kagungan garwa loro ngene iki larep ngendum katresnan piye? Aku ki wicaksana Adipati sing pinter. Oh menawi dinten Senin wonten panggen. Aku mesti ning nggonamu. Injih. Selasa ning nggonamu. Rebo. Ning nggonmu. Kemis. Kene. Setu. Kene. Minggu. Ya libur to, Nduk. Lah napa? Ada serputren nyona Lendra Men aku arep mlayu lagi men coba. Ayo yai
bareng mati kowe kepengin duwe anak pira tak turuti wong ayu 5. aja ming 5 13 tak turuti wong ayu aku ki adipati sing digdaya aku duwe pedhang Sakayana duwe gada wesi kuning sing ngampuhe magila-gila wong tenan nek ayu kuning kadang-kadang kadang-kadang Klop saya suwe kok kowe seneng karo aku mboten no iku kudune iki bareng napa dhewe-dhewe ngaten engko nek ora bareng gelo ayo wong maju kene wong ayu pun sampean mawon klapa modo lagano no berantam neng wang kene wong ayu sampun kula wonten mriki mawon kapan kowe iso ngladeni karo pon kakang wong ayu ngaten nggih Sang Prabu iya janipun kula kalian rayi kula menika nggih gadhahi raos tresna kalian panjenengan tenan wong ayu namung punten dalem sewu kula nyuwun inah njaluk semaya pirang injih nyuwun dina. wedal Pirang dina wong mangke menawi ati kula menika sampun lilih kula badhe matur wonten ngersa tenan ya kuwi wong ayu injih Sang aku Prabu. tak ngampet dhisik injih aku trima ngenteni sak lilihe atimu injih Sang Prabu ning sesuk aku teko ning mrene kowe kudu ngladeni karo Adipati injih Minaksi mangke kalian rayi kula mboten badhe wae to puyengan injih kowe tenan tak cekel apa sing dadi aturmu dayun bapakne Tulkia Wonten dawuh lurahe. derekno kondur ning kadipaten sesuk teko ning taman Blambangan Ngestakaken monggo kula derekaken.